Saya mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Halo, saya Harno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih edisi lebaran teman-teman. Kali ini ada di Kecamatan Sendang, tepatnya di Kampung Ampal Gading, Desa Gedoyo. Dimana di kampung ini saya pernah, masa kecil saya ada di sini walaupun nggak begitu lama. Nggak perlu panjang lebar teman-teman, langsung kita ngelencer ya, bahasa Jawanya ngelencer di kampung ini. Jadi bagaimana suasana Idul Fitri di kampung ini, langsung dan tonton video ini sampai habis teman-teman ya. Dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Nanti wong e Fatun ya. Engko anu nek sama ning ngene. Ning kan ya. Kirim keri ya. Kan yang buri kan. Ki ora ning wong godan. Mak de kating ya mek anu mbok de. Kulo-kulo ibu cah-cah ibu dol tuk ngono kabeh. Heeh, ngono kabeh ora. Dulu kono malas wong salah. Mari sapa? Mae anu sapa? Iya. Heeh, Kang Was. Kemana? Mana Mak anu? Heeh, suwong. Aku dulu metu anu kono mang ngono. Itu sarping. Ya apa tuh kamu? RPDB. RPDB. Cek tas tak kok. Iya. Katanya ya. Kapan kapan nih mulai nih? Kini, kiki kau yang balik. Kalau nak ulang, kalau nak ini, yo. Yang ulang kau yang mulu. Tapi bukan kan kadang berubah-ubah loh peraturan ni. Berubah kau ngomong. Ini boleh ya aku jadi susah. Ya on, harus dulu dia disoteng lah, dia pendrong, anu kau. Jangan, jangan. Oh, cepat kau ngomong. Kawan kamu, anu. Neng Jawa. Wawancarae wis sampe. Wawancarae cara-cara. Hitungan apa yo telu poso telung dino ya teko. Telung dino. Neng di Manggar mana? Sumatera. Seberang tanah ya namanya. Neng kan. Belum mulai 2004 aku kok. Susu. Dari cara pulang kampung ya. Ya he. Carane ngono, Mas. Wah, ini apa? Lho, mana izin? YouTuber. Ini baru pulang kampung, merantau berapa tahun, Dit? Wis mulai 2004, wis berangkat. Mulai 2004. Jadi salah satu penonton dari Den Herno yang dari Sumatera yang pulang kampung. Jadi asal Mas Wito di Kampung Ampal Gading desanya yang kali ini pulang kampung. Ini baru sebagian anak muda yang merantau. Yang sebagian belum ketemu ini tadi. Piraku kutaku tidak berdina bahasa ya. Yo Lek namamu. Yo yo yo. Pak. Yo. Eh alah. Iya yo rene Pak Di. Aku namamu lho, Baten ya. Heeh. Dene wong. Anu, madene wah, Baten. Dolan ngulon-ngulon. Sik tarang mburi kono aku. Yo. Wis Dip, namamu yo. Ya awet mah. Katen wedhi ya. Heeh, bodo. Arek ndang grimpange piye, Dik?
Ria wis rene ta? Ria wis rene. Kapan? Nek rene dhek iki, rene terus mule. Nek dimam, dimam. Iki mimike ndang ke dimam jajane. Ria ra mau mardulan ngono piye? Ria. Ria ki mbok. Aku ki ora ngerti dik ngirene tak tinggal badan munae. Piye mate? Kono kae nyok. Ndang. Pak Dewi. Kok ana? Cek mandu. Noke yo ora tak nyang aku lek blok kono ki lek tunggale sambrejo sik panggah moro. Yo yo. Panwun. Monggo. Kenapa? Yo, suwir arene. Ya. Heeh. Katen ya. Kendak ya. Katen. Katen. Yo ngono lek foto kene dulure di. Lek foto dhisik ya ora iso rene. Iya, cocok. Ya. Ini kayaknya udah kapan nanti? Iya. Mangan ini deh. Iya, iya. Kapan mau lemu enggak? Beo cuak camne tenanan lo. Wong nek mangi sik, udung tak entek ne, Dek. Sirkula nek ndak mampir to mbah aku. Ben wektu. Kayen dak tepak. Dak wektune kuwi lha aku men. Oh. Iso kae. Mbak ha. Tuh. Kang Arni nang omah ora? Kang Arni nang entuke. Gunung. Baten wedi ya. Yo. Baten ya. Lha mak dhe ndi wae? Sapa? Iki ora bakone arep nyamai dulur lanang kok iki mengke wis rapa pinggir apa lanang tak kok balen teh kok balen iki mengke omong arep nyamai dulur lanang kok pangkat anu ae. Ngomong. Aten dak rumulo, gak ada ramah wae. Batas koma sampean. Tenan opo piye? Heeh. Baten wedi ya. Heeh, lahir batin bodho-bodho iki ben. Ya ti yo sembodo ya ben. Lah iya. Dolan aku iki nang ngono. Metu kono iki nganggo arepe nyanganu iki gek dure ngono. Wong gede iki ndak iso metu. Ning ngira. Bapak nang lor kono mampir anro. Nah, bapak nang kono. Dhisikne tak nyang. Iya. Lho rene iki nang iki. Iya iya, heeh. Wis nyang sing nang omah yo mak etok. Wis kok tenan kon. Wes. Rono aku mengge. Adhe. Ya. Heeh. Baten ya. Ya, bawa sepi bodok badan. Bodho nanti Mas Dhe ya. Iya. Baten Mas Dhe ya. Bodho badan ta, Mas? Badan bodho dhewe badan yang utuh. Nang putok. Heeh. Menu kue lebaran. Lah Kang Mas nanti wong nang pudak kono. Lah mang sumpah ae. Lah ge ndi si bal sing genggeh mong ya. Oh, ade. Suwung ka mengki. Jerene mayang bose ngono ae. Assalamualaikum. Salam. Wa alaikum. Ade nang ali.
Tenang.